sing keprok utangnya lunas sing namanya bandar keprok utangnya moga-moga rezekine sing barokah. Moga ingkang bisa mirawuh pakokan saged kali mengarahkan saged luluh tengajeng kangge mriki senajan saged poso niki tetep kula lek ngaos nggih kali ngadeg ngaten nggih Bu. Nanging niki lenggah niku jamaah lan panitia pun protes. Begitu mergo poso dados ngajine karo lenggah. Mboten kula tetep komunitas sing kula 90 tahunan umur baru tesih kenceng. Saya dados niki kula dekali ngantuk. Sapiranane Pak, nek operator sound system dipun ngangge kados ngene iki mawon. Jadi testing ngangge echo nggih. Kok diicalaken echo-nya dihilangkan, efeknya enggak. Mun aja jadi kene. Lagi mergo lagi poso seneng ngutik-utik niki. Nggih, dados niki ngapunten. Nek kangge kori-kori niku boleh pakai echo. Tapi nek kangge mubalik, kangge pembicara niku ndak pakai echo efek supaya artikulasinya niku jelas. Ngaten nggih Bu. Ngaten nuwun Pak operator sound system, mugi-mugi sound system tambah laris, rezekine murah berkah barokah. Amin Allahumma. Lanjut nggih Bu. Ternyata sae-saene rezeki niku badan ingkang sehat. Mula ngendikane Syekh Ahnaf bin Abdurrahman, nilai yang paling berharga dalam jagat raya niki adalah jasad badane manungsa. Tapi saking jasad badane manungsa sing paling berharga adalah akal topi. Napa akal topi? Akal sing dielmoni supaya saged mbetenaken mana yang hak, mana yang batil, pundi salah, pundi leres. Pramila mergo badan iki adalah nilai yang paling berharga, ini masih ngucap. Berarti mumpuni njaga keselamatan jiwa niku utama. Nggih, ampun sing matur malih nek njaga keselamatan jiwa paling utama, lagi enak-enake mangan kok umat Islam malah ken poso. Lagi nolak-nolak jam 2 sore ngene iki panas ngentak-ngentak campur mendung, paling seger kan nyedot es mumpuni. Jarene kon mencintai awake dhewe kok kenging napa kok malah umat Islam ken sami poso. Wonten sing kanget ngaten niku. Nek dipikir secara logika kok nggih temen ya. Arane tutuk niki di samping ken gawe ngendikan nggih kangge dahar kangge ngunjuk kok kene napa kita niki ken sami poso. Malah 30 dinten sak wulan suntuk. Jebule kula jenengan poso niki mboten sekedar ya wis poso manut poso, kono ora mangan ya manut, kono ora minum ya manut, ora mung sekedar ken poso njur nglampahi nglakoni niki mergo kewajiban lan kudu nglakoni, tapi jebule niki wonten sejarahe poso. Saderenge kula crita bab nuzulul Quran. Ternyata sejarah poso dijelasaken teng kene kitab I'anatut Thalibin. Ternyata biyen pas Gusti Allah menciptakan ruh kalih syahwat, niku ruh dan syahwat dicipta bebarengan. Kenapa kok Gusti Allah nyiptakan ruh kalih syahwat niku bareng-bareng? Karena ternyata jebule ruh kalih syahwat oleh Gusti Allah badhe didokok niku cara njambon napa nggih? Ndokok.
deleke. Ternyata Gusti Allah menciptakan ruh dan syahwat secara bersamaan, karena oleh Allah ruh karo syahwat akan dideleke. Bener ya kalau matur, akan dideleke tenggene manah atine menungso. Mula nggone ndokok bareng-bareng dicipta sareng-sareng. Ning setelah ruh kali syahwat dicipta bareng, Gusti Allah tanget kali ruh. Gusti Allah lek tanget kali ruh ngeten, man anta sapa kowe ruh. Ternyata ruh angin mangsuli, ana abduka wa anta rabbi. Panjenengan adalah pangerane kula lan kula hambane panjenengan. Ternyata Gusti Allah mireng jawabane ruh niku seneng. Oh ya. Mantep. Aku seneng karo jawabanmu ruh. Giliran syahwat ditaleti kali Gusti Allah. Man anta sapa kowe kuat syahwat. Ternyata syahwat anggen jawab, anta, ana, lo, gue, lo, gue. Jebule kain jambon gaul-gaul. Niki Aisyah muslimate ternyata ibu-ibu sosialita. Dados pirsa basa lo gue embaran iki. Jawabane sama kados niku. Akhirnya Gusti Allah mangsuli, oh jebule kowe iki ngeyel ya wasyawat. Wong aku sing nyipta sampean kok, aku sing nyipta panjenengan kok sampe nek jawabi ngono. Akhirnya mergo Gusti Allah sangat-sangat kecewa kali jawaban si syahwat. Akhirnya syahwat dikurung, syahwat dikunjara selama 1000 tahun. Syahwat di penjara, gak diparingi makan, gak diparingi minum, gak diparingi kebebasan. Bareng 1000 tahun nek dikunjara, dikeluarkanlah saking penjara. Syahwat ditangeti malih Gusti Allah. Ditangeti, man anta sapa kowe. Ternyata syahwat ngene jawab, anta, ana, lo, gue, lo, gue. Oh sini ya. Dikunjara 1000 tahun kok awakmu ora sadar diri, tak kunjara meneh kowe 1000 tahun, 1000 tahun malih niku salah di penjara. Masih sama, gak diparingi makan, gak diparingi minum, ora kumpul karo bojone. Mesake tenan niku 1000 tahun. Bareng pun 2000 tahun dikeluarkan malih saking kunjara. Takoni meneh kali Gusti Allah, man anta sapa kowe kuat syahwat. Syahwat ngene jawab masih sama, anta, ana, lo, gue, lo, gue. Nah sudah blek ya. Wis dikunjara nanti 2000 tahun kok ora manut-manut sampean. Yo tak kunjara meneh kowe 1000 tahun. Akhirnya total di penjara lamanya 3000 tahun. Bareng pun 3000 tahun dikeluarkan malih dari penjara. Takoni meleh kang Gusti Allah, man anta sapa kowe kuat syahwat. Ternyata di penjara setelah 3000 tahun nembe si syahwat jawab, ana abduka wa anta rabbi. Kula niki hambane panjenengan lan panjenengan pangerane kula. Gusti Allah ngendikan, nek ngono kuwi ya ora tak kunjara 3000 tahun ke wasalah. Dadakan ngeyel gablek kali awal, akhirnya dadi dikunjara. Jasane manut kali biyen. Ora mani dikunjara sampean. Sing akhirnya bareng pun manut, pun nurut si syahwat. Akhirnya oleh Gusti Allah ruh kali syahwat didelahkan, didelehkan. Orang didelehkan, didelehake tenggene manah atine kula jenengan.
sombong dinata kula cek sing mriki. Assalamualaikum. Halo. Masih sadar? Nah, berarti niki jenengan ana ruwe. Kula kan kuwatir jenengan jasate luhur teng mriki, ning ruwe lagi jalan-jalan golek menu buka puasa. Bapak-bapak, bapak-bapak kita nggih. Assalamualaikum. Nggih, nuwun sewu Pak, masih sadar? Kula pirsani bapak nggih ngagem celana, ngagem sarung, berarti ana ruwe ya ana syahwate. Mula disarungi dikakoki, mergo ana syahwate. Berarti lengkap niki Kyai Jambon. Ono jasate, ono ruweh, ono syahwate, hati kok antuke poso rakon 3 minggu tahun. Padahal kan nanti boten syahwate. Niki kan saking murahe Gusti Allah, yang tadinya kita yang ada syahwatnya dikunjara 3 minggu tahun, kita dapat kortingan cuman 30 hari. Enteng apa enteng niku mawon kadang masih gelem oke. Jajal nek kan poso 3.000 tahun. Ya Allah, nek kok manungsa umat Islam wajib poso 3.000 tahun. Lho niki Mbak Dinda anake Pak Dawaro nikah-nikah. Ya niki asisten kula baru Bu. Datang Cilacap asisten kula ngeran. Kenapa kok mami asisten? Soalnya kula niku rekor bawa buku, bawa HP. Napa mami yo nampaknya blog barang. Kula pasrahke kalian derek ngaji niku fokus. Lah teng mriki tenang gula sampe kita sampai niku tidak. Mumpun sak terus tanggane wong Jambon. Mula niki masjid Khotijah lek lamar ngaji kula niku singkat karbatil khotib kula ilang nyamber. Maksudnya langsung orang nunggu tahunan. Nek lingkungi juga kalau nunggu kula ngaos niki jagat nunggu 2 tahun, 1 tahun setengah, atau 3 tahun. Dan ini berkumpul sak dados warga Temanggung. Ngaji karo tangga celak ya mung sekedar saya mboten sak sanksi nggih Bu Lurah. Jakul nate bari kamar ngaji. Sing akhire panci nek kula Ramadan asline niku kula mboten niat jajan. Khusus ibadah saya beliau kali lagi. Soalnya sak libur full dengan pengawasan. Sehingga panci Ramadan pulau jatah kali beliau panci namun undangan ke televisi ya MC setuju atau itu kan isi kuliah subuh biasanya makanya sekali tampil itu pulau sekali syuting beberapa episode atau itu model ini panci kali 2021 setelah corona terakhir pulau itu syuting bareng kali Lesti kali Ustaz Sultan Buguri. Tapi memang kalau ngatur Bang Indosiar untuk Ramadan tahun depan pulau non sewu offering pikir-pikir kesel banget Bu. Mungkin-mungkin masa panggil masyarakat dan siapa bojo kapan kula panci Ramadan kula akhirnya mulai 2021 lah mungkin terakhir saking televisi ingin undangan kata yang itu bukan kula tampi saling kula kepingin mencicipi Ramadan dan beliau bareng karo semangat mama bareng kolak bareng. Maka alhamdulillah berarti tandane rezekine kula rezekine panjenengan kula Ramadan niki khusus kangge tangga-tangga celak khususnya teng Jambon mriki tepuk tangan jumlah. Panitia kali puluhan sareng kula Jambon kalau ini tindak kanggene kudune kula mriko daleme mau sepuh kanggene menayu kangge ngersakake
saking pamasan dinten menika. Kula pikir-pikir jan ngaji niki ya pas bulan Ramadan puasa ini kan mirip modal ya. Haji Ramadan diundang off-air pengajian di dusun-dusun itu dalam rangka lebaran tarawih ngaten utawi menjelang buka bersama. Nah iki menawi saking jamun khusus nyewone minggah setengah kali mandat jam 3. Kan orang menawi buka pos. Boten minggu malah jujur sama ngobrol-ngobrol kali orang satu dalam bapak kayak haji wis nambah malah keresan bangun ini iki nek ngajine kok munggah jam kali ampun ngaji boten sampai mlebet tenggene masak kan ibu-ibu saged persiapan masak teng dalem. Niki yo sae-sae tepuk tangan dulu ya. Senang-senang banget ngaji kali yang Muhammadiyah jujur salah satu favoritnya adalah on time. Pokoknya gasik lah. Pulau ini salah satu mubalik loh ingkang nur sewu berusaha nek mangkat informasi gasik. Kalau saya pulau kan ngajinya terlalu lama, jur akhirnya kelewatan lek ngelakoni sholat, terus sing akhirnya jamaah gak lama lek nenggo. Mudah-mudahan masa dinten menika saestu dadosaken manfaat nambah masalah kalau rumah. Sebelum lanjut niki dalam nanti informasi niki perjanjian kaos nanti cakapan jam pinten. Sedekah niki tanggal kali panitia. Makin cekakan mau jam pinten begitu panitia sebelah boleh. Jam 3. Seneng aku. Wis ngajine telat, ngajine niki ternyata jatah muncak jam niki. Bukan masalah kanela kok tak nyampeaken satu informasi dari panitia. Lalu kota awal menyampaikan bahwa saksae saene rizki badan sehat. Itu yang pertama. Yang kedua, saksae saene rizki adalah anak yang soleh soleha. Ada informasi ternyata memiliki yang tadinya mau jadi akhirnya nggak jadi. Ada masalah yang terpenting kalau menyampaikan titipan amanah dari panitia. Ini pun menikah di Pedukuhan Jambon ada TKIT Istiqomah, STTD An-Nasr setingkat SD dan alhamdulillah menikah pondok pesantren tahfidzul Quran yang pelajarannya adalah tetap mengacu tenggene pelajaran dunia menikah gedung sekolahipun. Tepuk tangan semuanya. Alhamdulillah itu tingkat SMP-nya juga. Terus gimana itu betul wonten tingkat SMP ini pun alhamdulillah nembe pikantuk 6 santri. Kenapa kok nembe pikantuk 6 santri? Karena memang ini khusus kagem lare-lare lantian sepuh ingkang mengkhususkan ingkang badhe derek tahfidzul Quran. Oke, dipun bahas sesarengan bab masalah tiang maos Quran. Nggih, soalnya nanti zaman sakniki nek pondok boten sekaligus sekolah niku ya ngapunten rabi kirang banter. Pramila niki alhamdulillah inatase Jambon Pedukuhan ing Slempedan. Wis ketan ta iki? Yo nek isor papringan sekalian. Niki konsepnya memang konsep cinta alam. Nek model ngeten niki kan hiburan-hiburan yang euforia niku jauh. Tapi menarik caket kali tempat perpustakaan kota. Mungkin boten nonton sholat jangkrik malih malah.
suarane urip dan lain sebagainya. Ini kan ya termasuk salah satu perkara sing ganggu, semacam sing ganggu ya sakarane kata. Nanging kenapa penjagon dipun pilih tempat ingkang sekeca pun menika tesi alami panggenane sekeca boten usah mari jaman saniki sekolah kudu tenggone pusat kota. Malah justru tiang hafalane kuat niku sepindah didukung kali kondisi lingkungan. Kami tangga tekali warga masyarakat Jambon, wonten ing pondok pesantren Tahfidzul Quran, terus nanti iki keterangane pelajarannya tetap pelajaran dunia, tetap pelajarannya pelajaran ingkang derek umum ning dikhususaken ditambahi Qur'anipun alhamdulillah. Among kok konten prau sing terek, yo ayo prau sing terek diuri-uri plus diurip-urip. Loro prau terek kok dadak golek prau sing adol. Yo kangge ngalali dasar niki wonten TK, SD plus SMP didasaraken wonten mriki rumiyin kanggene SD IT. Wes SD IT nggih. STTD singkatan apa? Sekolah tingkat sekolah tahfidz tingkat dasar niki setingkat SD, berarti pendidikan formal ya tetap ada, plus niki istimewane ditambahi khusus ingkang badhe ngafalaken Al-Qur'an. Alhamdulillah niki dari 6 santri mumpun rata-rata capaiannya sampai 3 juz. Alhamdulillah. Didonake mudah-mudahan anak-anak kita sing memang kentut niate manah badhe ngalap barokah saking Al-Qur'an dipun paringi lancar hafalane. Rani to Bu, digantilaken hafalane, dilancaraken lek mados ilmune, dipun paringi barokah manfaat ilmune. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Nek putrane pun ngaos baik teng SD, STTD, tanggene pesantren, tanggene sekolah, putrane pun ngaji, wong tuane kedah paham. Halo. Soale jare kitab Tahlimul Muta'allim rukune wong ngaji wonten 3. Sepindah santri, yang kedua guru ngaji, yang ketiga wali santri. Wali santri itu termasuk dalam kategori rukune wong ngaji. Mula pondoke pun nonton, santrine pun niat, gurune pun kersa mucal, wong tuane derek dukung. Pertama dukung kali biaya. Aja apa-apa seneng gratisan kaya wong jambul. Kuyangan. Aja senenge gratisan lho, putrane ngaji ya wong tuane kersa biayani. Nun sewu niki mengalir tempat Tahfidzul Quran ken bayar sejenis uang gedung napa infak napa mboten. Bayar infak 1 bulan apa 1 tahun. Sesuai kesanggupan, mantap apa mantap? Keren apa keren? Tepuk tangan dulu dong. Niku sekolah plus pondok lah TPK nggih kula Cilacap Bu, sakulan infake Rp20 sakulan. TPK niku umpama niki putrane ngaji tanggene Anasar, putrane ngaji teng madrasah STTD mriki, kok sebulan pamane nggih bayar infak 20.000, murah napa murah? Enteng napa enteng? Enteng, tapi bapake rokok sebungkus pinten bungkus, pinten bungkus lah. Alah, 2 bungkus ya Allah. Pantesan brengose sampai sawang. Sadina 2 bungkus. Lah sing selain linting dhewe, paling murah saniki rokok merek napa? Halo? Selain lintingan, sing paling murah merek napa Pak Kokat?
jare rokok merek tunem 76 alias jarum 76 sak bungkus regane pinten 14.000 piro bungkus saben berarti 24.000 ping 30 dina ya Allah 600.000 lebih sebulan berokok etok Keluar, rokok 76 sak bungkus 14.000 piro bungkus 28.000 ping 30 dina 700.000 lebih sebulan berokok etok bukan angsa dulu takok iku paling murah rokok tujuan sebungkus niku 14.000 kok sebulan nanti 700 lah kok putrane ngaji teng pondok teng pesantren teng madrasa sebulan kan bayar iki kok gede-gedene 20.000 lunggake 6 bulan Pantesan mriki pengasuh STTD tapi Quran An-Nasr Ustaz Damar sarung siji-sijine nganti ngepir. Lenten-lenten esuk bener motor. Penting lagi duit sarung. Pramila nek putrane pun kersa ngaji tiyang sepuh siap biayani mergo wali santri adalah rukune wong ngaji rukune wong ngaos wong kiai ora bosan. Yang kedua lek mirangati putrane ora mung biaya mirangati putrane karo dipuasani putrane ngaji mae kudu kersa-kersa cuman baik syukur nek putrane mondok ning pesantren bapake puasa Daud ibune Senin Kemis Daud ora sanggup Senin Kemis ora kuat silakan dina laire putrane ditirangati poso cara silacak ngapunten puasa weton cara mriki wonten mulai anak dipuasani bene sekolah atau pesantren maca Qur'ane lancar hafalane kuat dimulai putrane dipuasani lho mumpuni anak nyoros saben dina yo poso mesake bojoku ora kebagian poso weton dimulai anak ora kuat maka monggo nek sedekah di atas namakan mirangkati putrane. Coba ya Allah, iki ana yatim kok memprihatinkan sangat mugi-mugi kula lek sedekah karo sang yatim iki lantaran sedekah niki ndadosaken keluarga kula dengan anak kula saleh-salehah ngaji pinter muga-muga lantaran sedekah niki bojone kula ra liwih karo bojone tanggane. Tirangati poso ra sanggup tirangat sedekah ya ora duwe duit lah sagete tirangat nopo lebar salat maghrib aja langsung sing minggat lebar salat maghrib putra putri sebut asmane binti sinten dihadiah Fatihah ping 40 ji tapi 40 jora kuat ping pitu ora sanggup ping telu aku berping sepisan ra iso karep lunak mosok kita medis kesomondo kok wong sampeyan kersa mirakati soale kula panjenengan sedaya lek tirakat niki pun biasa dilatih kanggene poso Ramadan mula wong sing sukses nglampahi poso Ramadan tidak terlihat ketika lagi puasanya ditinggali saking puasanya ya ketawi segala ini ketara latihnya ngerikit dari ngabeh ya salam lemas bahkan poso itu ngerti Kanjeng Nabi asal muli
Ternyata Gusti Allah ingkang langsung nilai plus ingkang bakal maringi ganjaran tanpa perantara. Boten nggih perantara malaikat. Perantarane ora ono. Dados nek wong poso Gusti Allah ingkang langsung maringi ganjaran. Soale poso ora poso nek bulan Ramadan wajahe padha. Upama niki Pak Lurah kok ora poso, istrinya pun enggak tahu. Buluran mamane niki Pak Lurah kok mboten poso teng kamar dahar bakwan entek 4,5. Kok medal saking kamar lakine dilak kalian nduk. Dermantae dilemes-lemes. Mestine buluran ya percaya nek Pak Lurah poso. Mula asal muli puasane Gusti Allah ingkang langsung bakal maringi ganjaran. Mula jare kitab Ihya Ulumuddin dipun jelasaken ija'ala Gusti Allah menjadikan as-saumu puasane kula panjenengan sedaya hisnan li auliyaihi wa junnatan. Hisnan niku tameng, junatan niku benteng li auliyaihi kanggo wali-waline Gusti Allah. Mula jenenge wong poso mangke setelah percakapan rampung lek nglakoni poso rankinge dadi wali. Dados mboten wali santri, mboten wali murid, nggih mboten wali nikah. Tapi wali Allah nek wong wis poso dadi waline Gusti Allah. Mula rata-rata wong poso dongane ampuh. Apa salah dongane ampuh? Mula kula jenengan kanggene bulan Ramadan iki kudu bersyukur bila kita nglampahi poso. Alhamdulillah. Kanggene surat At-Taubah dijelaskan 1 tahun ada 12 bulan, tapi di antara 12 bulan ada 4 bulan yang istimewa, yang 3 kandungan, yang 1 usah diandaan. 4 bulan yang istimewa ini, pertama bulan Dzulqa'dah, yang kedua bulan Dzulhijjah, yang ketiga bulan Muharram. Niku sing digandengan. Sing satunggal sampeyan bulan istimewa atau bulan Haram, ini Gusti nomor kata bulan Rajab. Ramadan mengarep dewek bangsa salah. Alasannya jadinya di poso jadi lali. Tak bulan nek Ramadan niku sayyidu syuhur bulan Ramadan. Nanging keterangan tenggene surat At-Taubah dari 12 bulan ada 4 bulan haram utawi bulan istimewa. Dene Dzulqa'dah, Dzulhijjah, Muharram, karo Rajab. Bulura mereka wonten Gandurejo menawi kiai Gandurejo gandeng iki nek ngendikan Rajab niku Rajab derajat Gandurejo. Menawi dhewe ora sampe campur lalu bayari ora. Tapi ini lurunan. Ya Allah, ini lurunan. Mboten ya, lurunan kami. Lurunan nyebute Rajab derajat Gandurejo. Pantes mau bilang ditahan kayak itu kalau aku ngomong roh jawabannya majul. Kalian 4 bulan istimewa atau bulan haram dikasih sama gini Dzulqa'dah, Dzulhijjah, Muharram, kali Rajab. Dan terus Ramadan bulan apa menghubungi kalau mau ngomong juga teman-teman ini malah bulan Ramadan. Nek Ramadan itu sayyidu syuhur, penghulunya bulan, bulan rajanya bulan, sampai-sampai disebut sayyidu syuhur
karena istimewa seminggile istimewa. Nek istimewa sendure istimewa niku istimewir. Kenapa istimewir? Karena salah satunya nek bulan Ramadan itu disebut bulan Al-Quran, karena turunnya ayat suci Al-Quran pertama kali dene tanggene 17 Ramadan. Sing hari ini pas persis poso kaping 17 kami nuzulul Quran. Inilah bulan Al-Quran, bulan suci Ramadan. Inilah bulan Al-Quran, bulan suci Ramadan. Tadarus tadabbur, mari kita amalkan sebagai petunjuk jalan insan di akhir zaman. Yang sabar, yang takwa, yang sabar, yang takwa, baginya dapat ampunan. Ya Ramadan, ya Ramadan, zina ilaika bil ghufran. Ya Ramadan, ya Ramadan, zina ilaika bil ghufran. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadana, ighfir lana dzunubana. Inilah bulan Ramadan, bulan suci Ramadan. Inilah bulan puasa, bulan suci Ramadan. Mari kita lakukan walaupun lapar dan dahaga. Itulah perintah Tuhan yang harus kita jalankan. Yang sabar, yang takwa, yang sabar, yang takwa, baginya dapat ampunan. Ya Ramadan, zina ilaika bil ghufran. Ya Ramadan, ya Ramadan, zina ilaika bil ghufran. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna ighfir lana dzunubana. Sallallahu ala Nabi Muhammad. Mula kula mundur saking temane dinten menika nuzulul Quran, bulan Ramadan, bulan Al-Quran. Ayo bersemangat maca Al-Quran. Soale tenggene kitab Riyadhus Shalihin, Kanjeng Nabi ngendikaaken tenggene hadis, masalul mukminin ladzi yaqra'ul Quran kama sali utrujah. Wong sing atine ana imane kersa maca Al-Quran kama sali utrujah, kaya dene buah jeruk, jeruk niku manis rasane, wangi ambune, beten karo jeruke wong jang. Nek ngapunten, saking kitab Riyadhus Shalihin iki kok ora menggelinding. Dene napa kok Kanjeng Nabi nggambaraken wong beriman maca Quran kok kaya buah jeruk? Kok mboten digambaraken buah kelemahon? Kenapa kok mboten digambaraken buah delima? Kok mboten digambaraken apel utawi stroberi? Kok mari digambaraken jeruk? Nek mriki jeruk mung ora nggih bunge. Ora kaya mangke ora digambaraken buah zaitun apa buah tin.
karena ternyata jeruk niku boten namung sekedar ambune wangi rasane legi. Ternyata Kanjeng Nabi gambaran mukmin kok kersa maca Quran diwastani kaya buah jeruk, karena jeruk asal kata saking ujruk. Ujruk niku artine siji, nek juruk niku jumlahe akeh, tapi jur dadi jarok. Sinten jarok? Jarok niku wong lanang sing ahli tirakat, menawi jarokah wong wedok ahli tirakat. Sebelum sembarangan. Boten namung kakake asal ngantuk tak gambarna karo buah A, buah C niku boten. Ternyata Kanjeng Nabi gambaraken wong maca Quran atine ana imane kaya dene buah jeruk sing rasane legi, mambune wangi. Halo. Maca Quran ketok wangi, mergo napa satu huruf dibaca mawon dadosaken ganjaran. Wong maca Quran berpahala. Berarti niki mambune wangi, mergo maca Qur'ane ngono berpahala. Luwih-luwih kok rasane legi, mergo gone maca Qur'an boten namung diwaca, tapi plus dingamalake. Boten namung tadarus, tapi tadabbur. Ya diwaca ya diamalake. Niku gambarane wong sing beriman kersa maca Al-Qur'an. Ya diwaca ya dingamalake. Mudah-mudahan kula jenengan termasuk buah jeruk kabeh. Amin Allahumma. Selanjutnya Bapak Ibu jeruk-jeruk sekalian, kepingin jeruk kok wonten tingkatan sing nomor kaping kalih. Wa masalul mukminin ladzi la yaqra'ul Qur'an kama salit tamrah. Wong beriman, artinya imane, tapi la yaqra'ul Qur'an, boten maca Qur'an niku mungkin karena lek maca Qur'an dereng patoso lancar, tapi atine ana imane, senajan lek maca Qur'an rada kangelan, kana salitan roh kaya dene buah kurma, kaya buah kurma cara ini apa? Oh kurma, ada kurma. Oke, kenging apa? Wong atine ana imane kok ora maca Quran digambaraken kurma karo Kanjeng Nabi, karena kurma senajan ora manggu wangi tapi rasane legi. Legi apa manis? Manis apa lagi? Jebule senajan mama niki maca Qur'ane grodal tambah kaki kangge jaman dhewe. Maca Qur'an niku ora kaki kase. Ngerti yo Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Senajan ora fasih tapi atine ana imane, kelakuane sae karo keluarga yo apik, karo tangga-tangga gak pernah serik, karo biasane gak pernah berhenti, karo bojo wedok yo didek, karo anak yo nitipake nang pesantren. Senajan lek maca Quran grokal gatul ning kana sali tambah kaya dene kurma. Senajan ra pinter maca Quran kake kelakuane apik niku kaya buah kurma. Senajan ora wangi nanging rasane legi. Oh jaman biyen sing apa bae saya manut karo yaine, manut kali sesepuh. Kayak contoh senajan maca Quran ngaji ora pinter tapi salat jamaah yo derek, ana rutinan pengajian yo melu, ana acara pengajian selakanan ora ketinggalan. Senajan maca Quran pinter dongane salat materi ngumpul kalak dinas.
Nek ana acara kegiatan mesti lakoni barang sing apik. Niku sing diwasani kaya dhewe buah kurma. Kula hari ini rasa muluk-muluk kepengin dados napa. Duwe anak wis gelem ngaji niku pun slamet banget, Bu. Ketimbang hari ini anak bocah malah isine dolanan judi online, pergaulan bebas, tawuran. Makan duwe anak kok gelem sholat, dur manut, gelem ngaji. Wis slamet banget, Bu. Kula ngendikane Bapak